Wah, aku 10 kilo panasnya ra umum iki. Waduh. Fopo iki wah jan tobat tenan. Dadi kok ngene iki piye ta iki mau iki? Enco pegelindu sikil blenyok mlaku-mlaku. Lah iki nek ketok kelurahan koyo ngene iki ya penyok iki sikil kowe kang ngene iki. Wah. Kelurahan isi 10 kilo. Iya. Ini gorengan anak era dibagai. Nah, ramane suket ae. Nah, ngono lho. Ya wedhus. Pedes. Jos. Aduh sapa? Pedes sambel kok. Sambel di sambel. Ha iki. Iki lho. Apa ta iki? Iki tuh Gimin karo Alexander ki jam yamen iki do ngopo iki? Nek jam yamen iki rak ya wektune do kerja to iki. Iki malah do ngopo iki? Leren dhisik to, Pak. Kesel mrene iki, Gian. Nggih, Pak. Gek kesel ki gaweanmu ki gek ngopo cah loro ki? Kula niki dalang, Pak. Lho, Lah, dalang ki dalang apa ya mene? dalang perceraian. Wah, trembelane iki. Ngene iki wae. Nek engko bengi kowe do selo, iki aku ana undangan. Undangane nonton Jadilan. Apa? Nek gelem mengko bengi moro. Iki wong loro. Jadilan. Oh, Ning dadi mboten, Pak. oh basah. Mboten Iku dadi wong to. loro Nggih. bar ngisa Nggih. do budal wae. Oh, siap. Oke? Nggih. Neng cerak lapangan voli. Nggih. Oke? Kok bengi tak tunggu. Siap. Oke? Matur nuwun, Yes, Pak. Gek dianu. Yo. Pak, Pak RT. Yo, men. Bisa, men. Nuwun, Pak. Ya. Jos. Iki duit apa? Aku duit nemu kok. Waduh, Nemu ngene iki mau. melu aku, tak omongi we. Nanti. Wah, ini mesti. Nah, gitu ki. Wis to. Sik tangan ya. Apa? Kuwi iki duit saka ngendi? Aku mau nemu ning kono kae. Waduh, kuwi mesti ana wong tiba duite kuwi. Lah kan wis tak temu. Ojo, dosa le. Kuwi iki kudune dibalik karo sing duwe. Mesake nek dhek kuwi arep. Wis bagi loro. Wah, ora iso. Kuwi iki dosa pokoke wong iki golek pahala. Men, dosane dhewe saya berkurang. Ya wis, aku Dibaleki. 40, kowe 20. Wah. Ojo, tetep awak dhewe golek pahala le. Dibalekne wonge mesakne kuwi iki. Walah, nyo 50.000, aku 10.000. Wah, kuwi iki oke. Deal ya. 50.000, 10.000, 50.000, 10.000, 50.000, 10.000. 50.000. Aku entuk 50.000. Lah aku kurus 10.000. Oke aku. Iya, Pak. Aman. 50.000. Wah, kepiye iki mau ki? Duit arep tak nggo bayar iuran malah ilang ki lemah lho. Cek nang ndi ki mau ya? Ilang ki mau ya. Like, men, kowe ngerti duit tiba ora? Duitku mau ki tiba 20.000. Ngerti ora? Duit. Mboten ngertos, Pak RT. Oh, trembelane bocah loro ora ana kontribusine blas. Men. Men, piye men. Pak RT nakal. Aduh. Ye, hiro. Apa tuh Pak lagi? Ngerti ora iki kuwi lho. Wong beton kuwi. Salahmu dhewe kok Salahmu kuwi. tong diambungi. Kuwi ngejaki joget kae. Dari Pak RT. Kayak mesti di solusi ya.
ngene iki elek-elek ngene iki sing iso ngolehke Bu RT Ji. Nanti iso terkindil-kindil. Wis. Wah, tuh gimin. Halo, RT. Pak RT. Halo. Ana apa, Min? Kok dengaran kowe iki? Anu Pak niki bapak kula lagi bar gambung fuso. Di Fuso. Kenapa bapakmu diambung beton. ngambung beton? Jenengan ngertos wong ampuh sing saged nambani mboten? Ana iki, Min. Jan. Jos wonge sekti tur ora ketok. Enten. Sing penting kowe karo bapakmu teko. Nggih. Semono kuwi. Saiki ya. Oke Pak, siap. Oke, OTW. Nomen kowe. Oke, Min. Kayu. Usik siji meneh. Apa meneh? Karo takono. Nek karo tambah men ganteng iso. Salah ngain. Weh, men. Piye? Iki tenanan ora iki. Tenan Pak. Ora medeni wong. Tenan jare Pak RT iki Sherlock nang kene iki kok. Wah, wis sembrono wae. Pak RT ya. Jajal takon Pak RT. Bahaya kowe iki. Wah, iki. Halo, Halo Pak RT. patokane kue jati sing ana putih-putih karo ana kembange. Yo, golek. Makat. Golek. Awet rambutan. Cepet dah ditempok. Kamboja. Ini. Kuwi lah jadi nih. Enak putih-putih. Oh iya, sip Pak. Ono Ayo. ae. Oh. Wah, berarti kita men wis jatine sing ono kembange. Oh iya Pak. Oh iya. Medeni men. Iki ki ngene mbahe wong sekti jarimu. Nuwun, Mbah. Mbak. Goblok. Apa? Mbahe aja iki ngene. Kenapa kowe tekan kene? Anu, Mbah. Ajeng nyuwun tombo. Beres. Nek wong masalah kaya ngono, kabeh dadi beres. Jajal, bukaan. Aku pengen belah. Kon bukae. Aku ae sik, men. Arep opo kowe Pak? Oh si Bang susu. Ya piye to? Kudu Buka kok jare. kuwi. Lah opo? Kudu kuwi. Lah opo? Iki. Oh, iya lah. Sapa meneh iki sing telepon iki? Wadis. Pak, si Mbah telepon kuwi. Oh iya. Mbah, jenengan enten telepon, Mbah. Ngawur. Simbah kok duwe handphone. Lah niku wau enten suara telepon, Mbah. Kowe bagi suara teku. Oke, simbah ki wis poliponik yo. Poliponik. Jajal, saiki tak buka. Wis mari. Wah, Akhirnya mari Pak. Mari kuwi. wis mari. Oh, jajal dibuka ditemu. Bujur apa, Boy? Wih, josan bae. Ya wis ayo pamit yo. Mbah, ajeng nuwun pamit. Matur nuwun nggih, Mbah. Itu ngawur kuwi Pak. Lah piye? Ini lho. Oh, Cari iya, ngene. Oh, iya. Ngawur tenan kuwi. Matur nuwun nggih, Mbah. Nuwun, Ajeng Mbah. nuwun pamit. Nggih, muwun pamit. Yuk, ayo balik. Aku mau berbagi. Aku jadi. Bali dengan sikit. Oh, nggih, nyuwun ngapunten, Mbah. Punten, Mbah. Lah terus pripun, Mbah? Bayar sikit kene. Bayar pinten? 100.000. 100.000. Pundi ora Pak kowe? Ampuh, Lah iki duite sing nemu wae. agar 50.000. Terus duitnya dilehke pundi, Mbah? Ning dhuwur kembang. Nembak ning kuwi jati kuwi mau. Wah, iki lho, agar 50.000 iki kene duit kowe. Waduh, yuk. Ini iki, men. Oto, men. Oh Pak. Motor nuwun jati. Salah. Motor nuwun jati.
Wow. Madang dudu sapa? Ono. Wis dudu to ora? Waduh, aku ini loh, ada barang duit nggak garis saya ketawa mah. Lah kowe dadak Pak RT mau. Lah iya yang gue tak kok barang lu. Kowe kok dadak. Lah, ilang 20.000 entuk 100.000.